yen pengen takon isi atiku kabeh mangu yomo kanggo sliramu wong ayu sinom tambah ayu yen kalingan aku ra bisa turu yen nganti lali janji-janjimu bisa-bisa awakku dadi guru asik pondok asri studio oke rasanya Mas syuting balap balapan
baju, joget baju. Asik-asik iyo, aku melok brabal yuk. Oh iya. Wong lali ora kelingan, wingi aku yo lunga ora pamitan. Oh iya banget. Ayo lunga aku menyang sarangan, ala jembulan ning tekan bayanan. Yo aja to. Asik iyo. Ya. Pondok asli lo. Cis audio. Bareng-bareng Topeng Studio. Syuting balap. Oh. Lah ning ndi iso Topeng lho. Syuting seling, harga nyaring. Harga miring. Mergo ning perengan lho. Wong lali ora kelingan, wingi aku dhek lunga ora pamitan. Pamit kumen aku wedi yen dadi jalaran. Bengi lho tanggapan bengi kok. Ya. Yo alasan ngopo meneh. Bola bali kok cemburu rino wong iki kowe ngajak padu. Ae
bablas ke Karangkates. Yo. Kakang di Karangkates. Yo a e e a e e. Sugeng dalune Ras Bidon. Yo. Nyelak jare selak nangis bayake. Saking Mbak. Nggih, bablas derek mriki Bapak, monggo. Nyanyi pernah bosku. Ora. Bendungan wewengkon palang kintrong-kintrong banyu nenggo kanangan saben liwat tumuju ing Brangetan atiku tratapan ayo mesakne papat ayo beli-belian ngono ya yuk yuk yo
yen ra kepethuk aja ngono aja ngono
ana